gawe es buah ala katernya. Halo cah, balik meneh karo aku cah. Ono sing ngerti gak iki aku lagi ngopo? Bener cah. Iki aku ape nggae es buah cah. Iki nganu melon cah. Iki apa jen? Tek ngaran ngene. Wis nyongkel-nyongkel ngono lah ben dadi bunder cilik-cilik ngono kae cah. Lah iki aku semari nganu melone genti saiki lanjut ning semangka. Lanjut iki nganu semangka cah. Iki aku tek nggae makjum cah. Nduk melon yo konggone makjum, semangka yo nduk nggone konggone makjum. Ya wis gak modal iki cah. Lah daripada nduk kulkas ora kepangan, mending tak gawe es buah kanggo buka mengko kan yo seger cah. Buka bar ngombe sing manis-manis karo ngombe es buah sisan sing manis-manis cah. Lah iki aku wis bar kabeh cah. Melon yo wis bar, semangka yo wis bar. Saiki gentine roti cah. Tak paringi roti tawar cah. Iki aku tak potongi cilik-cilik cah. Kok nek gede yo kayak iso dimplok yo gak enak cah. Enak sing cilik, sing pas saka sak sendokan cah. Bener apa ora? Lah iki aku tak gawe iki bar ngasar cah, bar salat ngasar bar jamaah ya. Lah iki juga wis ana caune cah, wis tak potong-potong ana sirup, ana susu juga ana air mineral. Iki wis tak cemepak tak caweske cah gari nuang. Saiki ki pertama tuang susune sik cah. Sing akeh yo kena ben manis, sing sithik sing gak seneng sithik yo semaksimal mungkin. Iki aku gawe telu cah, mergo nduk omahku ki wong telu, bapakku, aku karo adikku cah. Manis, aku gawe telu. Iki aku speke manis cah, ben enak cah. Lanjut saiki tak kayak sirup cah. Iki sirup agung. Iki aku sak poso iki wis entek sirup pirang botol iki ya. Petang botol iki nek gak salah cah. Wis bedino rada manis terus sing asli tak apik manis-manis. Ya tapi piye meneh ya cah. Nek ora manis ya ora seger ngono nak buka cah. Lanjut meneh cah. Iki tak kei banyu cah. Diaduk-aduk ben kekumpul aku ora nggo santen cah. Suwen nggo santen. Wis iki modele ngono cah. Sing cepet wae, sing simpel wae. Aku makane nggo banyu cah. Lanjut diaduk-aduk cah ben rata ben nyampur ben manis iki sampai akhir, gak di akhir doang iki yo gak di awal doang, pokoknya sampai akhir cah. Diaduk-aduk ben merata kabeh cah. Saiki ne iki caune wis tak tukokno jero cah. Iki genti semangkane cah didum rata nek iso, aja ngasi ora rata, mergone yen rata kuwi padha entuke cah. Nek iso kita ditaker percenduk mau juga wis masak cah, sayur beningnya ya wis ready. Iki kan daripada lapo iki mending aku kan gawe es buah. Yo daripada engko kan kok ono sing cos-cos nak buka kan mending es buah yo ora tak kei es asline cah. Mun tak tukokno lemari es engko kan jus dhewe ngono cah. Karo ngenteni buka kan wis satu. Ki asline karo ndongakno wong tadarusan ning langgar cah. Nyambi gawe es. Sause cao semangka melonmu tak cemplungke cah. Saiki ini engko roti nih cah. Iki ge anu deh, ge melon iki. Iki sisa-sisa terakhir iki. Wis pokoke didum rata ngono kae ya cah. Arep maklum cah. Saiki ini roti nih cah. Rotine padha wae cah. Iki mu rotine piro aku ya? Loro apa gak salah. Nek ora loro ya telu tak iris cilik-cilik go gunting. Ya ora tak iris ya, tak gunting. Yo padha didum rata cah. Oke, iki wis ready cah. Iki tampilane cah. Piye cah? Menggoda apa ora? Ora menggoda ya sepurane cah. Iki aku gak tau gawe soalé.